kula wonten dawuh tumuli padha ngestokna kang dadi dawuhing Kakang Radaya nggih inggih ngestakaken dawuh Kanjeng Pukulun bumi goncang kancing langit gelap-gelap paton Rekin saking sang maweh gandrung Indragar Kulawa Narada mangsa bodho warak enggan nulunganata sak tontonane Raja Drawati sedika Kanjeng Pukulun
niat langening kalang yuwana gelar pantan muncar bingung rekon nang surem sara tetang padang kaslan pacaring purnaming gegono menika pekulun narada ingkang sampun rawuh wonten ing pandhapi Ngamarta sungkem kula kunjuk pekulun. Oh ya nggih wiyasa ulun tampa bekti kita nggih. Mangkene wiyasa apa dene sira Kunti Puntadewa sekabehing bebana pamintane si Baladewa wis rumanti wis genep ora kang cicir kayata gong Salokananta tatanan swarga wis dirit Indra jumujuk ing Ndrawati banjur kusir dewa mongko ulun dhewe sing bakal nyalirani ngusiri krita pangareh temanten kakung sing bagus tanpa cacat putra ulun ing Kamajaya pangareh widodari sing tanpa ciri sing dandani temanten wadon putra ulun Bathari Ratih banjur Ratu Senegara wis dicawiske dening titah ulun Bisawarna iki Gathotkaca wis entuk gawe Maesa Ndanu kang pancal panggung sungu bulan cacah 140 engko sing joget Anoman ya Anoman oh iya ngestakaken dawuh Gambyong menapa lho kethek lanang kok Gambyong iki ya sing gagah ngono oh nggih sendika ngestakaken dawuh nggih sak saged kula ya sak elingmu lho niki pukulun trenyuh rahasia manah dupi kula midhanget sabda kulun narada ingkang sampun lebda ing karya sedaya para wayah anggenipun Padi Srana kala wau. Oh iya, biasa iya. Aja kuwatirake. Marga wis mesti kesaning widi yen to Permadi calon jodhone si Bratajaya. Kuwi dialang-alang ana gunung sapitu ora bakal gugur ki ora bakal gagalake marang apa kang dadi pacaping Permadi nggih biasa. Ngono niki. Sembah nuwun. Putuku nggih Permadi Gusti tansah ngudalani marang apa kang dadi sedya kita Permadi kabeh padha nyengkuyung kabeh padha sabiyantu ya nggih inggih Kangjeng Hyang nyuwun pangestu mugi-mugi kula kelampahan dawuh kaliyan Kakang Mbok Bratajaya iya ingsun paring pangestu Ibu nyuwun pangestu mugi kula saged kelampahan palakara pikantuk Kakang Mbok Bratajaya. Anak kula nang Permadi nggih. Kakang Prabu Punta kula nyuwun pangestu. Adhiku Di. Iya Yayi sira palakrama tok rewangi goto mandang gawe dhewe ya sebab saka manteping tekadmu Yai Permadi Gusti tansah ngijabahi kasempatan ing laku nggih Permadi ngaturaken penuwun Koko Prabu abiyasa kakekku apa Werkudara wis dadi niatku mengko yen kelakon ijab lan panggih temanten Permadi arep tak payogi godho rujak puluh lho kok mangkono iya Dek arep apa dipayogi godhong iki piye? Iya. Martilake yen sing dadi manten kuwi prajurit linuwe. Prayara negara. Oh ngono.
Iya, oh iya ya nggih ya. Ah ya. Wonten aja mrucut wigadane ya nggih. Iya. Wis dadi antepku. Ya. Kan iki nadre diwujuti, nadre tak diwujuti wah Mas dadi wangkel nggih. Kakek Indradaya. Bumi gonjang kancing langit kelap-kelap waton. Lur kincang maweh gandrung. Nggih karuwasa kula Kanjeng Hyang Buyut Sang Hyang Baliratri enggal dina dhisik karo Nyang Ndrawati maesi temanten putri ngisaken dawuh kula pamit sang Mlembang monggo sang Kodari kula nyuwun pamit ya kana kowe ndisi ana ya Ratih padha warandena becik bisa nemu baris kang prayitno biasa nggih kula pukulun kali surmati kabeh ulun pun pamit lan njaluk lilamu enggak hormat karo Pendorwati nggih oh inggih pukulun dalang namung diraken Raharja mangki kula lan Kunti badhe sumusul tilik besan oh iya mangsa Pandhawa ayo gar kamu saya kabeh wae enggal budal diri kana mana saya nggon munjoket nggih monggo diraken pukulun
mangu mangun kung kanduhan rimbang jeger Sang Werkudara ngulingane marang arah-areng panganten sing ngamarta Pak Arsa Prapting Praja Ndrawati urut saking ajeng nggih para prajurit kang sampun miranti busana pangiring temanten dhateng kantun kreta dityaning sang penganten kini sira Sang Hyang Narada ing pakedongan sampun lenggah Sang Hyang Kamajaya penganten kakung Puntadatun Sang Hyang Praraja ingkang sami umiring Hingga inggih Nalendra Sunagaring sampun dipun pangasin dening Prabu Bisawarna. Ngajeng Sanoman Hambeksa kanthi nedahaken papaning margi Kanjeng Praja Ndrawati. Gumuruh saling para kawula sing ngawarta sing kuwinane marang bidaling sang temanten. Pager dengkul pinggir mergi sami neksani dhateng bidaling sang penganten mangkono dawuh Sang Werkudara.